Bismillahirrahmanirrahim. Falamma qada Musal ajala wa sara fi ahlihi anasa min janibit turi nara. Qala li ahlihi futu inni anastu nara. La'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tasqalun. Falamma ataha mutiya min syati'il wadil aymani fi buq'atil mubarakati minas syajarah. Ayya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Falamma qada moko semangsane ngebarno utawa nyelesaikno sapa Musa. Nyelesaikno al-ajala ing batas perjanjian, ing batas akad, batas akhirnya akad. Ayo yahu tegese batas akhirnya ngengon wedhus. Wa ta'ala jabu sama niku wolu. Mun semono sama niku wolu sami. Au asru sinina utawa 10 tahun. Wa asru sinina iku almadhuru sing pantes disangkakno apa bi al. Maksude pantese iku Musa iku dianggap nyelesaikno nganti 10 tahun, ora mung 8 tahun. Wasa lan lumaku sapa Musa, lumaku biadi kelan ngajak keluargane Musa. Manane zaujati tegese bojone Nabi Musa. Bi abiha kelawan untuk izin bapake zaujah, yaiku Nabi Syuaib. Nahwa Misra lumaku menuju arah Mesir. Ya Mesir sing sakniki. Anasa mongko ngerti sapa Nabi Musa, absara tegese ngerti sapa Nabi Musa min baidin saking arah sing adoh. Menjadi pituri saking sisi gunung. Utai itu iku ismu Jabalin, iku jeneng gunung. Gunung Turisina. Nabi Musa ngerti to pirsa naron ing nar. Ing cahaya, ing nar, pokoke nar ing ya cahaya to ing napa? Iki pokoke cahaya mana dikendi ora pati gede. Ora dawuh sapa Nabi Musa li ahli maring keluargane Nabi Musa, kusu. Menengah sira kabeh utawa menengah sira guna ing dalam kene. Ini satu ingsun anas tu ningali ingsun naron ing geni. Lali menawa ingsun iku ati iku bakal nekano ingsun kum ing sira kabeh, kum ing sira maksudé minha sangking iki lanar. Bi khabarin kelawan kabar, kelawan petunjuk. Ane toriki sangking dalan. Wa kana lan ana sapa Nabi Musa iku itu teman-teman nyalai sapa Musa ing torik, maksudé kesasar. Aujad batin utawa paling gak ana ana geni iku entuk anget-angetan. Manane napa seberkas napa api ini lho apa. Bitas di jimi kelawan kawaca telu jimi jadwatin jidwatin jidwatin. Ekit atin tegese sak potong wa salatin lan sak tunukan niku namane sak tunukan kados napa uplek-uplek iki ngoten. Pokoke entuk sak genenan. Minan nari saking geni. Lala kumnono sira kabeh utas toluna iku iso gawe padang-padang to gawe apa itu. Anget-angetan iku lho ngarepe gede kan. Apian. Api-apinan. Tapi ora usah ngobong. Nang nyemplung. Ono ora basa teng Pantura kok. Dede nak dede sering ngene mboten liyane dede sing parek. Bedian, sebuah pokoknya. Pokoknya nyemplung jelasin. Tas fiuna tegese, napa? Pokoknya itu bediangan, kayak benanget itu. Sopo siro. Wato uteto iku badalun dadi badal minta ikhtiali sang minta wajah ta'ala. Min sol ya binar bika serilam wa fathika. Saking mudore utawa sangka mati sol ya binar. Ini masalah aku. Falamma ataha mongko semangsane nekani sapa Musa ing nar. Nudia mongko ujug-ujug den undang sapa Musa minta tilwadil iman saking sisi arah gua utawa lembah sing kanan. Ajani bilwadil iman. Tegese sisi napa lembah sing kanan di Musa ke Musa. Maksudnya saking arah Yordan utawi arah Israel menuju Mesir. Jadi kanan itu kanan posisi Musa madhep ngulon.
fil buqatil mubarakati. Ing dalem tanah sing diberkahi. Buqah manane tanah. Al buqatil mubarakah manane tanah sing berkah. Tanah sing diberkahi di Musa ke Musa. Kenapa kok dianggap berkah? Mergo isimai krana oleh krungu Nabi Musa kala mawahi ing ngendikane Allah. Dia ing dalam turi Sina. Oleh krungu minas syajarati saking uwit. Kowe maknane sitok-sitok ya. Lafaz minas syajarah badalun dadi badal minis syatiin sange lafaz syatiin. Bi adatil jari kelawan baleni huruf jar. Maknane linabatiha tegese krana tanduran tetukulane ikilah sajarah fihi fil jabal to fihi fil wadil aiman wa yauti sajarah tu aitab au ali au ausat wis ora sak maknane mari bodoni wis mesti ra ono ning Jawa maknane ringet malah repot soalé wit-wit bangsa sing tengene timur tengah nggih pantese itu nggih boten tim nggih boten niku sing arange bingung nak gak atap alif ausat an tegese kelakuan mufassaratun mufassiratun tegese an iku nafsiri an mufassiratun la mukhaffafatun an ngene iku an sing mufassirah sing nafsiri dawuh utawa jumlah sedulur la mukhaffafatun ora kok an sing ditakfir sangka ana. Ya Musa ini saat temen ingsun ana ya ingsun Allah Rabbul alamin akan mengirani sak alam kabeh. Wa an al-qiyasah. Lan yen to ngibakno sira to njebakno sira asoka ing tongkat sira. Fa'al ora mongko ngibakno sapa Musa ing asoka. Wa Nabi Musa nggo tongkat mari saking Nabi Syuaib. Falam maro'aha mongko semangsane ningali sapa Musa ing asot atas ingkang gerak-gerak apa aso tata harok tegese gerak-gerak apa aso. Kaanaha kaya sedene aso iku jan niku ula sing cilik. Kaya tijan niku al-hayatu iku ula asabira tukang cilik. Jadi gerake cepet mergo min surati harokatiha saking cepete gerake ikilah hayat. Wala mongko mundur sapa Musa mudbiran hale membelakangi. Dene lari menjauh sangka lari ku hariban tegese lumayu minha sange hayat. Wala aktif lan ora gelem belok kanan utawa ora gelem balik sapa Musa elam yarji tegese ora bali sapa Musa. Jadi peplagi. Mulane kiai wedi yo oleh Nabi Musa ngene kok wedi. Mulane wong kudu ngaji. Kiai yo tongkat yo oleh ora sirek Nabi Musa betul napa? Tongkat. Dadi nang gowo barang sirek Nabi Musa. Sirek mergo ngalor idul betul napa? Tongkat. Tapi nak akeh lha iku repot contone. Mergo Nabi Musa ora tuwa akeh gawane napa? Kulo untuk wali saking bapak nganti saiki ya tongkat. Betul anak-anak kulo. Betuku yo kena. Larang. Yang penting ora sirik Nabi Musa gitu to napa? Tapi ya coba percaya mu yo makhluk pokoke digowo ngono. Ya Musa he Musa. Akbil madhepo sira wala takhaf lan kowe ora wedi sira. Kowe ora usah wedi. Inna kasatane sira menal aminina iku setengah saking wong sing aman. Gak apa-apa. Usluk nglebokno sira. Akbil sing nglebokno sira ya dakain tangan sira. Ayum nakang kanan bima anal kafi lan manane mok saepe-epe. Mate epe-epe sing dilebokno ora kabeh. Hijau bika ing dalem saira, hijau bika. Wa hijau utukul komis. Iku sae napa baju kurung to sae klambi. Wa berjalan ngetokno sira ing kafaka, takut mongko bakal mesu apa kafaka. Khilaf mahali berbeda ini perkara kana kang ana apa. Ayat napa al-kafu ali. Kana kang ana apa ikilah ya alaihi ing atase iki minal udmati saking merah sing krana ya kemerah-merahan. Udmah kemerah-merah. Bedo akale putih min wirisuen lan tambah sebab penyakit eberosin misale penyakit virus. Fan khola mangko mlebono sapa Musa ing ya akhir jalan ngetokno sapa Musa ing ya tuti hale sumularet apa ya kaswai samsi kaya padange srengenge. Taksal basar to tuksil basar. Wasya yaksal kawa aksa yuksi sami taksa fawassaha ma wassa. Terus mutaadine saged nopo? Fawassaha ma wassa. Berarti wassa itu wasi kang iso nopo nutupi utawa nopo menyilokan apa ikilah nopo wau tangan itu tangane wau al-basara ing peninggalan buat mulang ngumpul sira ile kamari sira janah haka ing sisi sira sisi lambung sira minar rohabi utawa minar robi sangi penawet
Bifathil harfain minar rohab sebagian kira orang minar rohbi tapi apa minar rohab bisuku bifathil harfain nah kira kita apa buat ilaika jana haka minar rohbi nah ini bifathil harfain berarti apa rohab wasukuni sani lan sukune sing kedua ma'afathil awal berarti rohbi kata kira kita wadamilan dumai awal ayo khofi itu kesewati al-hasil ikan hasil min itu aduyati sanding padangnya tangan diantut khilaha gambaran tanggal soal siroha nyadaka dijadikan ing dalam nopo sairo fakau kamu kembali apa ya ilah halatnya maring keadaan ayat aluha kang pertama wa baral utawa afiran dan tembung no anhar sangiat bijanah kelan janah kenapa ya ditembung no janah maknanya suwi li anda kalau tak temen ya lil insani kedhe manusa iku kal janah hikoe dene sayap lito iki dinisbatno maring manuk sebagai manuk ya jenenge sayap nak manusa jenenge tangan padahal kita mengkono ikilah nopo asolan ya bitasdid lan tasdid fadzalika wa takhfif lan takhfif fadzalika kata kira kita fadzalika sebagian kira apa fadzalika mutasdid ail asal tegese tongkat wal yadu lan tangan wa umal te al asal wal yadu kum anasani mu anasakarone wa inama dikiran den mudakarno apa al musyaru perkara kang den isarono bi iklan al ilahi maring asolan ya apa al-mutada mergo ditatiri khobari kurang mudakari khobari mutada mestinya mu'annas tapi dia mudakar mergo ngimbangi khobar sing bentuke mudakar iku burhanane iku dadi bukti karo mursalane kang sing kepas karo ning robika sing pangeran sira ila fir'aun maring fir'aun wa malaihi lan bolo-bolone fir'aun inna satane fir'aun lan sabala-balane kan iku ana sapa fir'aun lan sabala-balane ku kaum fasikin kang fasik kabeh. Kala dawa sapa Nabi Musa robi dobenan ingsun ini sak temene ingsun kota itu iku mateni ingsun minggum saking wong-wong Kipti utawa minggum saking balane Firaun nafsan ing siji nyawa. Wa ti al-maktul iku al-Kipti wong Kipti Ejibin lho Kipti asal iku kang dhisik. Fa apa mongko kuwatir ingsun ingsun ayat tulu yen mateni sapa wong-wong Kipti ni ingsun iki sebab aku mateni bi kotli lahum. Wa akhire dulur ingsun rupane Harun wa ya akhi Harun afsaku luwih fasih mini dibanding ingsun apane lisanan lisan. Manane luwih fasih abian itu kese luwih jelas. Fa arsil mongko kuwaturi ngutus panjenengan hu ing Harun mai sertane ingsun ritan kali dadi penguat. Muainan tegese kali dadi pembantu. Wa fi qira'atin bi fathil bila hamzatin fa arsil huma yarida. Jadi boten ritan tapi napa? Rida. Yusot dikuni atau yusot dikni mongko benerno sapa Harun ning ingsun bagian kira yusot dikuni bil jasmi lan jazm fa arsil huma yarid ay yusot dikni nah kira kita fa arsil huma yarid ay yusot dikuni nah diwaca jazm kados niku lho tengene surat Maryam niku fahad li milladun kawaliya yarithuni wa yarithu min ali Yakub bagian kira akan yarisni wa yaris min ali Yakub mergo normale iku nak ana jawab sangka fi'il amar iku jawabe nggih melok napa jazm misale kum ukrim lak kum ngadeka sira ukrim mongko mulyana ingsun maka maring sira dijawab bil jazmi nggih jazm tapi sebagian qiraat ditakdir dadi hal mane kita nak maca napa fahad li milladun kawaliya yarithuni wa yarithu min sebagian qiraat napa yarisni wa yaris kados niki fa arsilhu ma yarid ayyusaddiqni bil jazmi lawan apa? Jazm. Nak diwaca jazm berarti jawab pun jadi jawab doa jadi jawab doa. Ini doa fa'sil. Wa fi qira'atin anggam siji qira'ah bi rafi lan rafa. Wa jumlah tu te jumlah qira'ah rafa sifat urid an dadi sifate lafadri. Ini sak temne ingsun aku fuqat ingsun ayu gati bunyen tong gorono sapa wong akeh ingsun. Kala dawuh sapa wa ta'ala sana syibdu adaka bakal ngontok ingsun adaka ing sisi kekuatan ira. Manane ajuda kayu napa jenenge bau sira manane bau yo pokoke kowe tak kuwatno nukawika tegese ngwantak ingsun ka ing sira bi akhika kelawan ditulung dulur sira wanat alan gawe ingsun aku mamaring sira loro sultanan ing kekuasaan walabatan tegese kemenangan fala suluna mongko ora iso nekakno sapa Firaun lan sabalane ilaiku mamaring sira loro bisu ing lan elek idza budal sira loro bi ayatina kan gawa ayat-ayat ingsun antuma te sira loro wa manan wong kita bakal anut sapa man kumaing sira loro iku al-walibuna iku sing menang kabeh lahum maring Firaun lan sabalane falam maja'hum Musa bi ayatina apa baik ini kalau terangaken terus kabeh ulama niku ijma ya ayat-ayat tentang ceritane Nabi Musa niku
mlebu teng kategori dalailun nubuwah. Iki kula baleni malih ya. Ayat-ayat tentang Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh niku mlebu teng napa dalailun nubuwah. Jadi bukti Nabi Muhammad itu nabi, itu beliau besok masa lalu tidak lewat buku karena beliau ummi tidak bisa baca, juga tidak lewat guru karena beliau gak tahu ngaji. Jadi ciri utama Nabi itu kedah ummi itu keibu-ibuan, maknanya layak krok walayak krok, layak krok walayak krok. Ya raiso moco, ya raiso nulis. Tapi khusus kanggo Kanjeng Nabi, ini raiso moco, raiso nulis itu jadi sifat sempurna. Nah kanggo sampeyan ya roh dhewe wong raiso nulis, raiso moco. Ini penting kula aturaken karena nanti di akhir-akhir juz 20 mulai tengah, itu pangeran ngendikan wa ma kunta bidani bil ghorbi. Muhammad kowe kok iso cerita Musa padahal pas iku kowe ra nyekseni. Jadi kalau baleni malih. Iki penting ya. Terus wonten kok edang ya tenan. Pokoke wong nak iman tenan niku ka anna ra'yu aini. Seakan-akan kejadian masa lalu itu dilihat secara langsung. Saiki Nabi Musa ning gone Madian. Madian itu saiki rata-rata ulama dari Jordan. Nabi Musa tiyang Mesir keplayu dugi napa Jordan. Saniki tok kono dekne ngerti cawe tok sing antri. Bariku ditulung terus diskusi mbek Nabi Syuaib. Mestinya pertanyaannya cara kowe kang kemelek ning Nabi Muhammad kowe ora dhewe mat. Paham? Kowe ora kok iso cerita nganti ngono. Ora cerita detaile jelimet. Sebab itu ciri khas agama ini harus berkompromi dengan rabi-rabi Yahudi atau pendeta-pendeta Nasrani. Mergo untuk menguji kebenaran secara objektif, cerita itu harus ada di Taurat atau ada di Nabi. Mulane disebut musaddiqal lima baina. Iki rumono tenan. Mulane syaratnya dadi wong alim kadang kudu muka sapa sithik-sithik. Aja kowe wong alim ora tau napa? Muka sapa ya ora pati ngalim. Perkarane nek ora muka sapa ke dites reto. Sehingga tiang-tiang Yahudi itu nak takut Nabi Muhammad itu lucu. Mat, aku dari 5 pertanyaan. Sing roh itu mesti Nabi. Utawa aurojulani. Sak Medina sing roh mau loro. Jadi Nabi, ambek aku ya. Jadi tes. Dan Nabi itu nanti salah, artinya salahin Nabi. Saking PD ini berkali-kali tiap ono pertanyaan itu diwarai malaikat Jibril. Nabi ngendikan saunab dulu kabudan. Sesok tak ceritani kira-kira. Mergo Nabi sangat yakin untuk dalu anggerdekne iskal, beliau iskal mesti ditantangane Jibril. Sesuai Jibril ora teko, semono Yahudi. Nganti sak wulan gila iku ora teko. Gara-gara Nabi salah ngendikan orang muni insya. Ini kok akhirnya Nabi ditakoki sa'al tufa'an rajulin yamlikul masyriq wal maghrib. Kowe tak takoki ana wong lanang sing dhisik nguasai wetan, nguasai kulon. Sono anak napa 7 pemuda sing nginep utawa berlari ning gua. Nabi ngendikan saunab diukabodan. Akhirnya barang Nabi wis lama sekali terus ditegur pangeran wala taqulan nali syai'in inni fa'ilun dari kabodan illa ya sama. Nabi mulai diterangno Jibril lewat wahyunya Allah wa yas'alunaka anil qarna. Qul sa'atu alaikum min gunawa Zikra inna makanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli syai'in sababa fa'at ba'anahu. Mulane kula niku bolak-balik ngaji teng pundi-pundi matur. Wong ora oleh gedhe Yahudi wong Nasrani teman-teman. Dalam konteks samawi, saya ulang lagi dalam konteks samawi. Ora dalam konteks pilkada, Bang. Ngono salah paham gitu. Ora dalam konteks pilgub, dalam konteks apa? Sama. Mergo piye-piye Quran ini diuji kebenaran adalah tingkat kecocokannya mbek Taurat mbek ini. Ternyata persis tenan. Ning gore Yahudi Musa ya nabi, Nabi Syuaib ya nabi. Ning gore silsilah Yahudi ya ana istilah Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Muhammad keyakinane ya Ismail bin Ibrahim. Nak wong Yahudi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus mulai dari wong barat darah Ishak dari Ishak.
Ada yang barat yang pinter-pinter, mereka tafal ben Nabi, misalnya orang pinter listrik, wopo Isaac Newton, itu tulisannya ya Ishak, macamnya apa? Isaac Newton. Wong pinter-pinter misalnya jenenge Brahmana Brahman, mereka niru Nabi sinten? Wong pinter bal-balan jenenge ya Jibril Batistuta. Terus jadi ilat ngono dadi Gabriel Batistuta. Nah dijarah Pak tulisannya nggih napa? Jibril. Wong ceknya Islam jenenge Hasbullah. Wong ceknya maca Kasbulatot, napa? Kasbulatot. Bareng ditulis Arab Hasbullah. Bapake Zidan jenenge anake Zainuddin Yazid Zidan. Wong Prancis ra iso maca diwaca Zidanin Zidan. Tulisan Arabe Yazid Zain. Tapi kayak kudu roh. Zaman Spanyol itu ditau dadi negara Islam 100 tahun. Kota paling barokah itu yo sing gone Alberta niku. Mulane tulisane sing aku Alberta. Mulane menangan Alberta perkara ini pun ada kulo niku. Lho sih. Kulo ku gak ada kitab zaman Spanyol itu negara napa? Islam. Ya tulisane yo Alberta. Suwe-suwe dijangkek jadi tulisannya itu ada sing Arab. Istana Alhambra itu tulisannya Arab Al-Hamra, mergo istana merah Al-Hamra. Hak ambek Indonesia diwaca akhirnya Al-Hamra. Al-Qurtubi iku Kurtuba. Kurtuba iku napa jenenge Granada. Granada dadi Kurtuba. Ulama sufi jenenge Asy-Syibli. Iku tak delok ning gone peta dunia ejaan atine Saifillah. Kena ilat Arab apa? Asy-Syibli. Ilat Spanyol. Ora tau mikir ngono, ya ora ulama. Dadi ora ulama ora tau mikir penak, pokoke penak ora ulama iku penak. Dadi jeneng-jeneng ning dalam jeneng Islam ora iso. Kale kok David Beckham, misalnya Arab udah itu nang barat muni David. John itu Yahya. Perang literasi Yahya dadi nopo? Jadi agama samawi itu iku Yahudi, Nasrani, Islam. Terus kemudian ada masalah-masalah tahrif. Tahrif itu memutarbalikkan isi kitab suci. Tapi ora kabeh, dewe apa yuharrifunal kalimah amawati. Sebagian dirubah tapi ora kabeh. Iki wae. Nah di antara ketika Rasulullah teng Madinah tes-tesane rahib-rahib Yahudi dan tokoh-tokoh Nasrani dites kon cerita Nabi Musa. Nabi Muhammad cerita detail. Sampai soal cerita putri Nabi Syuaib guru melaku kena angin. Nabi Musa untuk uji maksiat, uji tenang Nabi. Terus ngomong sing wedok liwat nopo guri. Bariku ketemu bapake. Ketika P3 upah Nabi Musa ngendikan kita ini orang terhormat. Kalau ngamal baik dan ingin minta upah. Dari Nabi Syuaib kita juga orang terhormat. Kalau kamu saya tamu di Barno. Lalu kok nanti Rasul itu ngono pun Nabi dan Nabi. Kemudian sering nganten percetakan. Jadi agar ngono mesti berkoa. Wahyu. Lalu disebut engkau nih guri-guri wa ma kunta bijani bil qurbi. Satu wa ma kunta bijani bitur wa ma kunta tawiyan fi ahli napa Madian. Diulang-ulang. Muhammad saat itu kowe ora wong Madian, saat itu kowe ora saksi sejarah. Kowe kok roh. Ya mergo dikandani. Jadi ambil roh Nabi mergo dikandani. Mergo Nabi layak roh. Layak. Tapi Allah nih penuh Yahudi sebagai dokumenter. Yahudi itu kan dokumen. Engkau ini lah ngecek Muhammad Nabi ta ora itu dicek. Nah kita kok ijabane podo yo. Nabi ta ora yo ora. Mane kadang Allah gawe seksi sangka wong Yahudi. Iku ning ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmu apa? Niku dianggap. Akhirnya masuk Islam kita. Lalu kalau sering ditanglet itu ya. Wong bolak-balik matur. Israel sing saiki iku Israel kedua. Iku ora mesti turunane Nabi Ibrahim. Wong bolak-balik fatwa putih-putih ngomong. Israel yang sekarang dekat Palestina itu nama sebuah negara, nation. Orang yang menempat di wilayah itu disebut orang Israel. Tapi bisa turunan Amerika, turunan Afrika, mungkin ke orang Indonesia manggon rono jenenge nggih wong. Nah, Israel yang dimaksud Quran itu genetik. Mulai disebut ya Bani Israel. Ya Bani itu anak tuh. Nah saya sama tak bedai. Ketika Rasulullah debat sampai Bani Israel itu di Medina apa di Palestina? Di Medina. Mergo wong Medina sebagian turunannya Israel disebut ya Bani
Israil. Mergo sing diarani Yahudi napa Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi Yahuda itu udah nama agama, nama silsilah keturunan dari Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Penting diingat. Jadi nak Israil ini saya yo mbok. Ya sebagian mungkin iya, sebagian yo. Kowe nak suka terus investasi ning kono iso KTP Israil. Jadi dia wong nopo? Tapi buatan baju. Ayo pentingnya ngaji. Jadi di sana, lah itu tiang-tiang Yahudi nganti saat ini orang ada yang ngerti kebenaran Islam. Mereka dihitung. Gitu itu. Dihitung misalnya ngerti nih rumah nongnya. Nabi gue iso mikir. Mereka Nabi itu syaratnya umum. Rawalnya Nabi mikir. Wahyu. Nah Nabi mikir kok kakek tak ada. Jadi syaratnya Nabi itu dulu ummi layak kok. Tapi pinter, tapi orang mikir kan terus goblok. Ya ada nanti karena di desain ada fisiknya orang mikir tapi orang mau itu tapi pinter, ya orang nulis tapi pinter. Ya aneh tenang. Misalnya kita berdiri, Nabi itu ditakoi wong kafir, di sini wong Yahudi mas, di sini orang pemuda jumlah itu itu, sehingga delapan itu anjing, itu ceritanya dia mas, hasil Nabi cerita. Ketika ditanya, lama di gua berapa tahun? Itu Quran warai. Walabitu fi kahfihim ala tamiatin sini wasdadi. Ashabul kahfi itu turun ning gua itu 300 tahun. Pas wis 300 tahun. Umpama kepeksa mbok tambahi nganggo ilmu sing liya, mulane disebut wasdadu disa. Wong liya sing beda hitungan nganggep iku plus 9. Berarti pinten? 300 tahun. Tapi sing songo iki wis dadu. Plus nak kowe kepengin nambahi nganggo ilmu liya. Yaiku mergo setiap tahun samsia 100 tahun itu berarti padha karo hijriyah melebihi 3 tahun. Nak 300 tahun berarti hijriyah luwih 9 tahun. Mergo setiap tahun iku hijriyah nyalip masihiyah iku 10 hari, berapa. Pokoknya enggak sampai pinten 11. Ya logikanya gampang, kalau saya kan tanda bisa kembar. Ini pun kembar apa pun buat. Apa mulai beda? Ini kita bisa kembar. Engkau mesti keselit, mesti menang hijriyah. Mergo hijriyah iso 29 bar. Masehi sering 30, sering 30 siji. Hijriyah ora iso 30 siji. 29 sering. Kan iso di logika anak hijriyah sering 29 ora tau 30 siji berarti selisihnya pun pinten? 2 kan? Ketika tanggalan umum 30 siji, hijriyah 29 berarti selisih pinten? Lah iku pokoknya per 100 tahun itu selisih pinten? 3 tahun. Berarti kalau 300 tahun 9 tahun itu wala itu fi kahfihim salah samiatin sinina wasdadu. Jadi kayak kudu ngaji, itu pentingnya ngaji. Kan jelas dia orang mikir, tapi iso. Ya angel tenang, orang mikir kok. Nah sampean mikir sekangelan iki cek salah. Wong ora nabi. Tapi kudu bangga, ora nabi kok yo bener. Wis biasa wae nek salah ya. Cara kanca kula orientas nek salah demo gurune ngamuk. Pak jenengan piye sing ngajari nek wong ora maksum jenengan wong liyane nabi kok kon maksum. Ya dune salah ngene iki. Piye gak repot tapi. Ora nabi kok kudu wajib napa? Saiki wong sepakat nak Ka'bah zaman Nabi Sugeng nate ngendikan Al-Ka'bah suratul ardi, pusare bumi ku Ka'bah pas tengah. Yo ana ilmune, pokoke wahyu. Saiki diteliti tempat paling bebas medan magnetis yo Ka'bah. Mergo ukuran ana medan magnetis iku nak dites ketarik magnet selatan atau utara, pas di Ka'bah ora ana medan magnetis. Berarti pas tengah. Apa Nabi nate ngukuri ki mboten? Apa Nabi nanti sekolah geografi gitu? Mulai profesor, doktor Nabi ora ono ngene. Yo aneh-aneh wae. Nabi dawuhe lah wah. Lah saiki ora ono wahyu. Mulane ulama iku kudune yo pinter. Ulama ora satu lambiak. Kudune ulama ora pati sekolahnya yo pinter. Nek ulama tenan ora sekolah yo pinter. Wong tamat SD yo pinter, mergo ulama. Kowe sekolah ora mesti pinter, mergo ora ulama aja. Kowe dokter fikih ya ora dokter pinter di. Ya jajal bener. Mereka nak ulama tenan sih di sisa-sisa wirasah nubuah, jadi wirasah loh. Kalau nate iskal masalah fikih,
Tak golek kitab apa ora iso. Jadi kalau sekakuati sholat Gusti pantes sak kula niku kudu tau muka sapa. Niku turu ngipi kitabe sak halaman niku persis. Tak delok yo persis ten. Ya tapi kadang-kadang tak nggo nak bentul. Jadi wong iku kudu marisi Nabi. Gua kira kadare aja blas. Bangsa blas wae elek, napa bangsa blas iku. Jadi Imam Romli riyen nanti ditangkleti masalah dene ra iso jawab. Wah, kok ora iso jawab, sesuk mantel dene. Enteni dene doangan. Aku mau semoco, neng Loh Mahfud tulisannya ini, jawabannya gini. Neng kitab iki, halaman iki itu persis. Ya muka sapa tenan, 0,0 sekian detik nanti muka sapa. Mereka al-ulama warasatul ulama lho ora dukun. Ulama tenan mesti nanti muka. Mbok pira kadare. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Sampeyan kudu percaya wali wa asbitan lil auliyal karomah wa man nafa fambidan kalama. Wong kudu percaya keramate wali. Tapi wali yang tenang begini, zaman akhir kan semacam-macam. Ono kuda gaib barang, macam-macam repot zaman akhir. Abu Hanifah itu berpendapat wudu nganggo banyu mustakmal gak sah. Jadi wudu nang jeding banyu ceblok naik ora sah. Zaman kuno kalau gelombang gede tiga wudu ya rasa cara Abu Hanifah. Cara Imam Syafi'i nak sambil rongkola dan tidak tahu ya napa. Dan itu bisa nyata gara-gara Abu Hanifah itu pernah mukasafah. Ada orang habis zina terus wudu di cara kuno apa sih kedeng nama sing pinggir masjid lho kados sembang samakin kados apa jadi. Mboten nak masjid-masjid kuno ana blubang. Riyen nak wali-wali kan mesti masjid ana blubang. Mun nak santrine rada stres dicemplungno iso-iso dengan riyen. Kulo ge menangi wong aneh-aneh ngoten di murid akeh ben salat tahajud tak bumi do dicemplungno apa? Blubang. Nek sane pun kan gak ngantuk. Terus dijak napa ta? Waduh, ngomong nyai itu, mengguru jambatan itu orang senang. Tapi orang gedeng ya, ini biasa. Cemplung masih senang, mesti orang senang. Terus si Abu Hanifah tadi langsung ngendikan, ya saya tuh panisina. Tapi kok jogeman yang dosa zino. Berkulit dia roh. Kajian Nabi kan mau ngendikan, nak bali wudu nyebut dosa. Itu Abu Hanifah roh. Dosane wong iku zino. Dia ngerti nak niku ono batang celeng, cari zino iku celeng. Nak delok tok tikus. Paham ya misalnya itu ya. Nah kalau Mustafa ngenangan tok ya coro. Pokoknya orang pasti. Taruh ke wis. Ya nak ngati zina ora tapi wis tikus budi loncat kok. Nak delok dimatno ngati bocah ilang. Oh itu gede tikus iki. Bariku terus omongna canom. Nabi Abu Hanifah ngendikan ya fata tub ansimaya alatilah. Iku oleh ngruwakno gitar kok juga keseringan. Terakhir ana berjanom kulino ngarani wong tuane, jadi Abu Hanifah tuh anuku kiwali keika. Bego juga ngarani wong tuane. Terus tiga orang ini gawo, kenapa anda tahu dosa kami? Aku roh cebloki dosa, sehingga aku roh kadar dosa. Sehingga dawe Nabi nak mundu nyeblokno dosa, Abu Hanifah muka siapa tahu betul. Ya tentu dosa zina, mbek dosa ndelok tok kan gitu. Mestinya misalnya zina celeng, nak ndelok tok tikus nak sing amatir ya cilik, nak sing nganti ilang wonge kan ya iku apa? Gede misalnya. Bagaimana mungkin orang yang mukasafah seperti itu lalu berpendapat secara fikih air itu boleh dipakai lagi? Paham tidak maksudnya? Kan tidak mungkin, makanya beliau berpendapat air muktamar tidak boleh dipakai lagi. Imam Syafi'i ora darani rasa tapi darani saya anjurkan nak wudu itu nganggo banyu sing mili. Akhirnya kuno-kuno nganggo pagasan. Ya modern nganggo apa? Keran. Perkara ini nak sing ceblok ben liwat. Wong tau nggo mana aja kok ngubah meneh. Kan saate aku misalnya ngomong berzina atau berdosa gede niku ono celeng, kene sing mau salat terus wudu, tanpa kok kena celeng kan. Mulane kok juga wudune jeding nemen-nemen paham nggih. Saate celeng itu ceblok niku kan repot. Celeng tikus, doro, kodok misalnya sesuai apa. Nah, Abu Hanifah terus ngomong nangis dungane pangeran ya Allah. Saya mohon muka safa ini engkau tutup. Karena dengan muka safa ini saya melihat aibnya atau auratnya atau kesalahannya orang mukmin terus ditutup ya Allah. Jadi makom tertinggi adalah tidak muka safa. Itu yang Anda tiru paham ya. Jadi muka safa itu sembangga. Kalau Abu Hanifah dan muka safa makomnya naik lagi anti muka safa. Alhamdulillah kita sudah di situ. Paham sudah tidak nomor muka safa.
Mergo piye-piye di antara syariat Islam wong apike ra roh eleke wong mukmin. Man satara musliman satara Allah. Di wong apike ra roh eleke wong mukmin. Jadi kowe kudu ngerti hitung-hitungane ulama. Kowe juga memang kritik wong Yahudi Nasrani teman-teman. Sing terkait samawi to, ora perlu group. Bahayanya adalah semua aturan Quran itu dites itu oleh samawi Yahudi. Lalu disebut wa innal ladzina utul kitaba la ya'lamuna annahu haqqu mir rabbihim. Orang-orang ahli kitab tahu Muhammad bahwa kamu bawa itu benar. Sebagian ayat disebut hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Mereka hanya hasud padahal sudah jelas yang benar mana. Tabayyana artinya apa? Mulai kaji Nabi berdebat dengan Yahudi paling senangnya adalah di sini ada pengujian ilmiah. Pengakhir itu kadang mengenai debat itu lucu. Kalau ada riwayat kabar yang hati-hati sopai. Yang Muhammad ada 5 pertanyaan, yang tahu itu hanya Nabi atau 1-2 orang, termasuk saya. Pertama, di swarga itu mangan apa mas? Kaji Nabi jawabnya nggak bisa lucu. Iya, ada juga bidinun. Pokoknya gorengan di warna penuh teman. Sotak kayak Muhammad. Ketika kiamat, bumi dihancur, langit dihancur. Wong sing mati didakon di pengiran. Tak orang ajar. Nah pas kiamat, bumi dihancur, koyo kue sampean sing kuburan itu didakon di. Tapi jawab ya tenang. Alas sirat. Pokoknya pengiran juga beda kok alas sirat. Jadi pertanyaan itu, tapi karena mereka tahu sandinya, ya semua tak cukup kalau terus maksudnya piye mata orang karena sama-sama tahu. Itu bedanya yang Yahudi yang tesih samawi sama Yahudi sekarang. Kalau dulu itu bagus. Mulai disebut alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang ahli kitab dulu tahu kebenaran Muhammad detail, jelas, sejelas mereka mengenali anaknya sendiri. Kalau susah zaman akhir lagi gaya-gaya wanti Yahudi kan teman-teman. Akhirnya seakan-akan nggak ada perbandingan antar kitab Sampai orang percaya pulau sepunti, saya ini sampai belum kan. Wong Italia nak darani swarga itu paradisa, ambil sastra paradisa. Paradisa itu firdaus nak dijamak nol, paradis. Barang paradis itu seakan-akan itu bahasa Itali barang paradisa itu loh kata-kata firdaus. Sosok Itali muni paradisa, paradiso, paradis. Paham ya? Kena ngaji nahu firdaus jamak paradis. Jadi agar uang suatu kalau kita lihat yang paradiso. Lu, pulang kalau rasungkan sampai ya, aku ya pengen nyitari penelitian, tapi sama kok. Pulang mau tentang Palestina atau Mekah aja nih, terus rasungkan sampai, kue mulai rakyat kan repot. Tapi sing lain sakit. Iya sobat lain jadi repot tuh. Mereka harus buat teliti itu semua bahasa kitab sama itu sama. Ayo wong Yahudi kondarani Musa, rai so buat Musa, kondarani Amos Musa tetap ono figur sing jenenge Musa. Isaac Newton tetap iso. Jibril Batistuta, Gabriel Batistuta itu tetap iso. Ayo contohno bahasa agama yang benar-benar tercerabut contoh Islam, tidak bisa. Sumbernya sama. Wong Yahudi menyembah itu tulisan kapitalnya Yahweh, Y dengan huruf kapital, A dengan huruf kapital, H dengan huruf kapital. W dengan huruf kapital, E dengan huruf kapital, H dengan bacanya Yahweh. Wong Arab ngejai ya apa? Yahweh wong Arab ngejai. Ono santri rada krungu sama Gus kula nak krungu haleluya mirip-mirip lain kok biasa. Nah itu setan iki mergo nak wong Nasrani iku ora duwe agama tauhid, nak Yahudi jadi agama tauhid. Wah iku geblek nek iku wah parah kowe. Jadi kayak kudu ngerti. Kalau wong Itali nulis sejarah Nebukadnezar, Heraklius, engko wong Islam wong Arab darani Hiroklu, Buktana, so yo mirip-mirip. Mereka nak cek rasanya Yahudi teman-teman dirapati gelem. Perkara ini sebagian naskah-naskah samawi itu sama. Mereka Quran memaklumatkan diri. Quran itu apa? Musaddiqal lima ba'da. Tapi kita tentu tidak memberi cek kosong karena sebagian ditahrif, sebagian sudah mengalami perubahan. Nah, yang mengalami perubahan kan gampang saja kalau sama hafal Quran, alim kan tahu mana yang dirubah, mana yang enggak. Salam kira alim. Nah, alim kan ngerti, oh ini yang dirubah, ini enggak. Kan gampang kan?
Jadi kue kudu ngerti ngoten-ngoten iku. Mergo kok di antara sebab wong Yahudi masuk Islam, mergo Rasulullah saged cerita detail ceritane Nabi Musa. Dan itu dalailin nubuwah bukti nak Nabi niku Sayyid Abbas niku abai Abdul bin Abbas. Niku yakin nak ponakane Nabi gara-gara berditawan perang Badar. Sayyid Abbas niku derek perang Badar. Mereka cara zahir ini terus kafir. Ngono iki. Sayyid Abbas itu cara zahir terus napa? Kafir. Derek perang Badar. Bareng derek perang Badar ditangkap oleh sahabat. Jadi ireng elek Mbak Mustafa. Jadi ngoten ora arang. Jadi ngoten wong Arab. Bareng ditangkap niku jari Sayyid Abbas tangkap. Niku terus ditangkap. Syaratnya kudu di fidah. Fidah niku dibayar tebusan. Boleh bebas kalau dibayar fidah. Sayyid Abbas ini protes. Ya Muhammad, kan Nabi ponakannya. Saya itu yang nangkep gak orang ini, jadi saya tidak golimanya orang ini. Sing nangkep aku wong yang ganteng putih, orang kayak ini. Dari sahabat Ansor pokoknya pula ya Rasulullah sing nangkep. Dan sudah seperti itu masih lalu saja. Ketika akan bayar fidah, ini kok Sayyid Abbas mulai lagi duit. Aku lagi duit mah. Nabi bisa cerita detail. Sampai aku nyimpen duit nang kene mbek bojomu. Saya tak pernah nangis. Apa? Saya ngerti iku mau aku mbek bojomu. Kancaku kafir yang harus kowe kok hormat iku nabi tenan. Mergo ora ora kowe kok kowe nabi kok. Tadi nabi ning Mekah kon cerita jumlah pintu Baitul Maqdis. Asline yo ora ora. Mbek pangeran diangkat tidak kok ngarepe terus iso nyipati. Mane syaratnya nabi kudu muka syafaat. Lah ulama kalau satu ambil kudune mbok pira kadare mbok pirang detik kudu tau muka syafaat. Ora kudu terus mari bingung pokoknya kudu tahu. Ojo blas napa? Ojo. Jadi eling-eling ya terus cerita-cerita tentang Nabi Musa, Nabi Syuaib macam-macam ku kabeh min dalailin. Dan itu dites, dicek dengan kitab-kitab samawi. Sampai saya cek mau di kalau tak cerita. Misalnya Quran cerita Mesir, wilayah Mesir itu ada betul. Ulama bilang ada Al-Qibti, orang Mesir bilang ya Egypt, terus dianggapnya jadi apa? Egypt. Iya semua. Misalnya orang Nasrani darani Yakub, jadi bahasa-bahasa Rodo Itali, waktu Yakobus, Nasturia, semacam-macam. Tapi Raiso meninggalkan bahasa sing disepakati bersama. Orang Islam darani ibu Nabi Isa itu Maryam. Boy jane dia jadi Maria. Soal uni ini pokoknya walhasil itu tetap jane Maria. Kue muni Allah, mereka muni Allah, pokoknya tetap bisa menghindari kata apa. Dan ini di sini ini yang marai kita itu berposisi angel. Saking angelnya Nabi ngetikan lagu sodiku rumah tugas sibu. Nah ahli kitab komentari agama kue ojo muni iyo, ojo muni ora. Nak muni iyo, nak muni ora, kok nampak bodoh bekor. Nak muni ora, kok kan jangan bodoh ini. Soalnya hasil lagu sodiku rumah tugas sibu. Dileng-elengnya, banyak zaman akhir udah aneh. Pulau sungguh kan benar-benar, tapi sama aku sependapat dengan pulau. Kalau wajah ayat ini, saat ini tahun pinter, masa ini, pinter, 2016, nak masa Hijriah, 1438 ya. Ini rumah terang dua amat Al-Quran. Ya Isa iskola wadu, ya Isa ini mutawafika, warafiuka ilayya, wa mutahhiruka minal ladina kafaru. Terus ayat seperti waja'ilul ladina tabauka fawqal ladina kafaru ila yaumil ya kula maknane iki. Allah itu dawuh teng Nabi Isa. Saya itu tak angkat. Tak pateni terus tak angkat. Tapi ora dipateni tenanan. Kowe tak angkat. Wa rafi'uka ilayya, kowe tak angkat ning langit. Wa mutahhiruka minal ladina kafaru, kowe tak jamin selamat sangka pembunuhane wong kafir. Maknane dalam konteks ini pembunuhane yang sinten? Yahudi. Nggih, wong kafir dalam konteks ini yang apa? Terus jawab pangeran wajah ilul ladina tabaru kafaqal ladina kafaru ila yaumil qiyamah. Sah wong sing mengklaim seneng kowe. Iku tak gawe sak dhuwure wong sing ape mateni. Berarti dalam konteks ini sing ape mateni bisa sinten? Yahudi. Dalam versi Nasrani pun yang matanya bisa dinten. Kalau versi Islam kan yang ingin membunuh Isa, tapi gak kasih. Kalau versi Nasrani, yang nyalit itu
Menurut saya kita gede. Terus Allah ngendikan orang yang ngikuti kamu Isa itu akan saya angkat di atas orang yang ingin membunuh kamu. Ila yaumil. Saya ini sama tak gede. Yahudi bin Nasrani itu ondi. Yahudi zaman Nabi tadi Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Saiki Yahudi terkenal cerdas-cerdas, jadi ini pintar repot ini. Tapi nyatanya gak di negara. Di negara Israel juga Indonesia juga Amerika. Wong Nasrani di Amerika, Eropa. Itu mau ngomong suka kaya wong Nasrani. Ciri khas suka di negara, saya sih di negara Yahudi wong Nasrani. Lah yo kowe ora percaya Quran piye? Wong nyeritakno fakta sosial nganti saiki ya mesti jare pinter ngono kok terima gadah Israel. Iku yang geger Palestina Arab Berber. Nasrani menguasai mulai Eropa sampai Amerika Serikat, sampai Argentina macam-macam. Artinya kalau ceritanya wong Nasrani wong Yahudi nak perang menang wong Yahudi. Kudune nak delok tuane Yahudi kan menguasai dunia. Nyatane Yahudi luwih tuwa sing menguasai dunia. Nasrani. Mergo diktat sah sing tau kepengin mateni kowe, mbek sing seneng kowe iku dhuwur sing seneng kowe. Ila yaumil. Meskipun tafsir ini bisa salah karena ulama itu khilaf. Tapi trennya tetap seperti itu. Tafsir ini bisa salah, artinya itu tafsir. Tapi ayatnya seperti itu. Tafsir ada yang mengatakan maknanya wajahil ladzina tabauka itu orang Islam. Tapi apapun itu trennya ulama dulu-dulu kalau ngendikan trennya dunia itu pokoknya wong Nasrani itu mimpin wong Yahudi. Israel letene ngono, jarene cerdas kebakaran di tolong Rusia, di tolong Amerika, jarene cerdas kebakaran di bingung kan. Kepen dia negara, yuk tolong aja. Paham ya? Kejadian teng Jerman, sing bantai wong Yahudi sinten? Nasrani. Nah, artinya itu bagaimana kitab-kitab suci itu sudah membicarakan. Mulai kalau nanti matur tengah sini di rumah tenan, kalau kan nanti ngaji temu iki. Zaman Nabi Sugeng, terus setelah itu ada sahabat-sahabat Sugeng, kados Ibnu Abbas. Ini ketika Sayyid Husain pamit Ibnu Abbas badhe teng Kufah, mergi teng Madinah dikuasai Yazid bin Muawiyah. Niku jare Ibnu Abbas, "Yabna Ami, jenengan ampun teng Kufah, wong Kufah itu tukang bodoni. Al-Kufah la tafi." Iku adul fitnah, iku tukang adu-adu. Tenan Sayyid Husain rawuh teng Irak, akhirnya dibantai. Disebut Karbala. Karbala itu mergo Sayyid Husain ketika mendekati Karbala takok, "Iki ndi, Jong?" ambek pengawale. Karbala ya Sayyid Husain. Hadza karobun wa balun. Gone karob, gone susah, karobun susah, balaun. Bala. Terus didadekne sitok jenenge napa? Karbala. Wes gone fitnah. Nyata. Era Imam Syafi'i badhe do dipateni ambek Khalifah Makmun. Mergo kondarani ora makhluk ora gelem. Ahmad bin Hanbal di penjara. Kabeh ulama dibantu. Imam Syafi'i keplayu dugi budi Mesir. Hadane keplayu. Cuma ulama orang darani tinta, aslinya juga keplayu perkarane berbodoh ini di konangan ini. Jadi bodoh ini yo oleh nak politik, mereka orang ngono yo repot. Khalifah Makmun, khalifah sing cerdas, kuwatir wong Islam gak maju, dekne nerjemah buku-buku Yunani ke bahasa Arab. Jenenge Baitul Hikmah, gawe perpustakaan. Wong Islam kok darani Quran makhluk, artinya oleh dilawan wong makhluk. Mergo nek Quran digo panduan, Islam jumut. Kabeh ulama tak setuju. Mergo Quran kodeng, semua ulama berpendapat Quran itu. Ahmad Hanbal di penjara. Nanti orang tua loro, sitok sikil kanan, sitok sikil kiri, kon mlaku berlawanan. Kayak apa sakitnya Ahmad bin Hanbal zaman al-Fitnah. Banyak yang mati. Imam Syafi'i daripada aku mati di tangan wong gendho-gendho atau urip. Carane yo ngakali. Ngakali ku nak tauriyah ora dosa. Imam Syafi'i didatangkan, "Kaifa taqulu fil Qur'an fi Zabur wa Taurat wal Injil wal Qur'an." Cara kowe kita papat itu kode mau hadis. Tapi Imam Syafi'i kulo hadis hadis, kabeh hadis. Oh, sono kaya pamon. Oke, cocok itu. Imam Syafi'i kaget lah. Piye Imam Syafi'i kok jawab Quran? Berapa ya? Tapi kok muni hadis? Tanganku sing hadis. Wong aku didini tanganku. Dene sing goblok ora paham. Muga dene At-Taurat wal Injil, Az-Zabur wa Taurat wal Injil wal Quran kulo hadis hadis. Oh, tapi bodoh ini kan rapat tuh itu ngerti, sesuai konangan. Beda Mesir itu. Itu disebut tauriyah, nah bahasa halusnya tauriyah. Tauriyah itu omongan tidak jelas. Di ulama itu bodoh ini ada, tapi jenisnya tauriyah. Jadi wonten ulama seneng perawan, wayu perawannya. Ono rojo buan dan senengane wayu. Kayu itu dibidik, rojo itu waduh susah banget.
Bareng rajane konfirmasi be ulama setempat. Cara kowe perawan iku piye? Kefatan ki khuya amirul mukminin wa qad ra'aitu qabala rajul. Jenengan wong terhormat ora picawi itu tau ganggu wong lanang. Langsung rasane sabara ora picah ngene iku. Suatu saat itu dirabi ulama itu dimana itu rasane? Cangkemmu, aku rapi yang kejele ganggu wong kok kowe ulama malah gak selera-selera murah tau ganggu wong kok ora. Tapi rajul iku bapake. Tapi pikirannya raja itu rojulun ya mungkin orang aja maksudnya jinak kok rabi tiyak sing nate diambung rojulun wah langsung muntah raja ini dikeras gak murang suatu saat dirabi becah iki uang raja harga diri ini itu siapa jinak ngertos mandua rojul siapa abu jadi apa bapak jadi rajanya jancuk jadi semoga bangsa ada bodoh ini ya ada di sini jenis taurian apa Tauria itu ya ora. Nabi Ibrahim ana raja senengane wong ayu, maniak perempuan. Jadi dia duwe tim pemburu perempuan cantik. Oh, nasi di kamar kan yo repot. Nek dhewe. Niku tempat batasan. Suatu saat ana Ibrahim liwat mek Sarah. Sarah ku ayu-ayune wong. Ora ana wong ayu kaya Sarah. Saiki delok, saiki wong Nasrani rata-rata jenenge napa? Sarah. Wong Yahudi jenenge Sarah. Wong Islam ora muni Sarah. Jadi anggere anak kiai jenis Saro. Tapi nek wong Amerika Sarah. Sing Sarah marah, sing Sarah Ferguson juga kan ora. Tapi padha tetep idolane jenenge Sarah. Ora Siti maksudnya Pak. Kalau Jawa idolane Siti motopo. Inem macam. Artinya kamu mungkin Yahudi idolane itu, wong Islam idolane itu tetap nama yang disebut ya nama yang populer di Yahudi misalnya Sarah ya populer di Islam. Beda Islam enggak apa? Saro orang Islam udah apa? Barang pemburu ngerti, ya Malik ro'ay itu imro'atan ajmalamin. Aku rata orang itu kok ayu nih kok ditangkap. Barang ditangkap, Sarah saya Nabi ini bro. Semua orang untuk orang ayu serata. Nabi Ibrahim tak kok. Iku dene iku sapa? Nabi Ibrahim pinter. Aku nak jawab bojone mesti dipateni. Perkarane maniak perempuan problem adalah suami, tapi nak jawab dulu dihormati, itu mesti dihormati. Akhirnya Ibrahim jawab, iya ukti, itu dulu, wah dihormati Ibrahim, calon IP. Barang Siti Sarah ngamuk demi itu, jauh ketemu. Nabi kok bodoh nih dari Siti Sarah, Nabi kok bodoh dari Nabi Ibrahim. Demi pangeran sak dunya iku sing Islam aku mbek kowe. Fa anti ukti fil Islam, kowe iku dulurku seagama. Ora kok dulur kandung ora, muni bojoku masalah dipateni. Ha iku ya rada bodoni tapi Nabi jenenge tahu. Paham jadi mulane kowe aja gemban nyawang lama kok tukang bodoni ora senine, ora ilmune bodoni ku ya ana napa. Mane kena waya tak kok kon di kono wong. Nolong sopo, justru nolong wong ae sopo. Sebule wayo, nolong wong. Wah. Coba yang Madura atau apa? Pak katanya kamu punya istri 2 itu fitnah itu. Saksinya banyak. Itu fitnah, yang benar 3 itu. Kesemper bocor. Loro wes itu kesemper malah itu fitnah. Yang benar 3. Jadi wong nak soleh, itu bodoh ini udah di Tauria. Ya wong nak soleh, itu bodoh ini jadi apa? Tauria. Kata Nabi Ibrahim tak koi, berolo kok do protol kafe yang mecah sopo. Jadi berolo kalau balfa lagu kafiruhum, yang mecah yang gowo pedas yang gede berarti yang mecah ya. Padahal kan bodoh ini. Tapi bodoh ini Tauria. Maksudnya ya sakarap-karapmu nah itu mungkin mecah ya arani nah ora ya ora. Intinya Ibrahim kepengen wong wakale waras. Nah waras ora bakal darani iku pecah. Iso pecah napa berhala sing napa Ci? Dadi eling. Dadi kowe nek ngaji kitab Quran, iki Taurat, Injil kabeh iku mesti mirip-mirip. Sing sedurunge ditahrif. Mergo cerita yang disebut pasti sama. Wong Itali ora iso dari bahasa paradiso. Ya padha be Islam Firdaus napa? Emang ada bukti nak Spanyol tahu dikuasai Islam, dia mau jangan bahasa Al-Barqa macam-macam. Itu semua tersedang. Wong Arab nadarane Amerika itu Amruka, itu urusan. Kau ambil gawe geger. Amerika Amruka ada, jadi gua apa? Urusan. Amruka ada, jadi gua apa? Urusan.
Jadi yang mirip-mirip tenan. Buat wala terus ning Irak. Bareng Imam Syafi'i monteng Mesir tetap ana kerusuhan. Terus kerusuhan berulang ketika dinasti Timur Leng, Genghis Khan. Mulai ketika Saddam Hussein tukaran sampai Amerika, itu ulama itu orang yang seneng Saddam Hussein. Zaman itu ulama-ulama gantikan Irak itu iso damai, nganti saya kira iso damai. Mereka dicap riyen Bukhtanasor tiang Babylon. Bukhtanasor niku sing ngrubono Baitul Maqdis. Mulane kota Babylon kota sing mal'un, sing dilanati pangeran. Mulane ra bakal ayem ila yaumil kiamat. Lha iku ulama dhisik ngerti, tapi ora ora maca buku, ora maca buku, ya tau ndelok TV. Wis ngerti nek iku ardul fitnah. Ya nyatane nyata mulai zaman Sayyid Husain sampai Imam Ahmad bin Hanbal sampai saiki yo masalah terus. Mergo ardul fitnah itu disebut wa ma'un zila alal malakaini bibabila rutama. Hebukat Nazarud yang nopo Babili. Nah itu ciri khas nubuah. Jadi ciri khas nubuah itu analisisnya seperti itu berdasar riwayat. Nah saya ini uang tak percaya riwayat so intelek. Nah uang nak so intelek mesti pendapatnya mutorib. Mutorib itu bingung no uang. Mungkin nanti jagungan di guru-guru ini kisahnya dapat nih kono anak Ahmad Dhani kono pun perhatian, sana kata raja tanah perhatian macam-macam. Dari alasannya, mari anak yang suka, nggak ngaku kan, anak yang suka kan keluyuran akhirnya nabrak uang. Kenapa orang melarat tabrak nih mungkin? Jadi mungkin orang melarat keluyuran yang marah ayam. Akhirnya suka jadi alasan melarat. Kok orang suka pegawai londe, gara-gara di duit malah seneng jajan wong wedok. Kok bareng orang londe melarat demi ekonomi ya nganti gaji londe. Lha piye? Wong intelek ana ngomongane ngantur kabeh. Suka jadi sebab zino, kok malah jadi sebab. Nah kiai kan standar, kenapa mau zino? Kadri daya. Mantap jawabannya. Ketika orang suka, orang melarat, kenapa orang kok? Kesannya kan gak intelek. Usulnya boleh, tapi lu intelek, mereka orang intelek kan gak apa wong domain perempuan karena punya uang. Orang londe di dalam itu udah tuh karena ekonomi. Ini saya marah tidak bisa tapi suka ya, motor. Tapi kan apa mikir tuh, menyerah apa mikir. Tapi nak ulama zaman itu lugu, kenapa orang bidaya dari pangeran? Weh, kesannya kan gak intelek, tapi kalau intelek terus. Betul bingung dong. Wong intelek, kenapa mangan? Mergo lesu. Kok bareng wae malah pakanan kok mangan neh? Mergo enak. Piye sing bener kok. Jadi mulai bener-bener apa? Benawa itu orang profesor, wakil dia alasan, mau angkel ini baru dicemplung ngebani di keringno di PM, dijemur terus di keringno bagi keringno diwalik profesornya tiba, Pak Profesor, ini saya jemur kok yang kering kok bawa dulu yang atas masih basah dipikir ngomong teori hukum baru saya pikir tak walik Pak mulai mulai iso kemuan kok kabeh orang rumusnya ini rumah kok kalah pinter baru cemplung no di PM sih dua aja deh diwalik profesornya disuruh ini gimana ini tak jemur kok yang kering bapak dulu pikir teori apa ya tak wale sebenarnya gampang bodohan itu masyur bisa pun apa kayak mau profesor itu ahli palang menerang bumi bulat bola ini nak kue dari titik ini ke barat terus pasti ke titik yang sama Abu Nawas saya sontrang dia pinter suatu saat profesor itu kemalingan, malingnya maling mulon, Abu Nawas maling etan, Abu Nawas malingnya maling sama kita, nanti ketemu di titik yang sama. Jatuh. Malingnya maling mulon, Abu Nawas berarti etan, berarti teori astronomi, geografi lah iso, mana kalau pintar nerang dong, mantel. Maling mulon, sudah berarti etan, nanti ketemu di titik yang sama. Pakai model atau menyak atau kurang ajar. Wah benar itu yo sangat benar. Ya itu memang cerita anak tapi memang berbeda. Ya ini yo kita tenang cuma ada separah sih cerita. Tapi memang dia itu orang kita. Dia lengi kan ngandel kulo. Terus nubuah misalnya ciri khasnya darahnya Irak itu ardul fitnah. Nyatanya nanti saya ini di ardul fitnah.
Kowe ora usah ngomong mergo intervensi Amerika Eropa. Zaman Romono Amerika wis ardun fitnah. Iku Babylon rajane tau ngebom, tau rusak Baitul Maqdis. Ini gue buket Niger niku tiyang nopo Babylon. Babil niku daerah apa Iran. Nah, tapi analisis ngene iki wis ora usum. Zaman Nabi Sugeng yang ngendikan fitnah itu mingki balil masyrik. Nabi isyarah ning Syria. Apa lho? Tenan saiki Syria kerusuhan. Ulama ora kaget macam Nabi dhisik. Wal fitnah wa zalazil min haruna. Nabi didiki apa Syria. Saya wis ngoten. Meskipun kita ingin ada solusi, tapi nak ngilangi sama sekali tidak bisa wis ngono. Iku nubuah, lagi-lagi itu nopo? Wong Nabi itu lucu tenang. Nate pas perang Khandaq, ana Suraka sahabat rada elek ndek. Niku Nabi pas ketika kelaparan malah biyen wis sahabat. Saiki yo mangane kangelan. Somben raja-raja ning gone Kosron Bedok. Nggih, napa raja napa jenenge? Apa gedung putih itu yang di Amerika itu kan niru Philadelphia sinten putih? Jordan. Niku Nabi biyen istilahnya we Kosron Bedok. Napa gedung napa? Putihnya gedungnya dari batu napa? Putih. Mulai Amerika ada kota di Philadelphia itu ya anut istilah sing tenggene Jordan. Orang Jordan sing anut Amerika negara anyar dibanding negara-negara Jordan. Ini kalau semua ketika guyon ini, ya Suraka, kaani bigaya besu siwara kisro, wataja kisro. Aku dulu kue potongan kok, kue tak delok itu kue tahu nganggo kulo pakaian kisro. Suraka yang mau guyutok, sahabat yang doroan itu pas pada kontak ya berungkap ya tapi ya diperhatikan. Suatu saat wali zaman Sayyidina Umar jadi khalifah Yerusalem ditakoni sinten Sayyidina Umar. Kisah peplayu kulo itu ceblok. Kulo itu ceblok. Akhirnya Umar ngeling. Akhirnya Suraka diceluk. Suraka jare Nabi sing nganggo iku kuwe. Tinggalno. Barang mau aku dikuwi sahabat elek candek kok mabuk. Nganggo mampu. Tapi ini pesannya Nabi tinggal mau kalah aku dikepoki sahabat. Kalau nengket wong. Ini misalnya. Akhirnya bareng tinggal disakseni sahabat sedekah Rasulullah. Lah sing nganggo iku Suraka. Dadi Nabi guyonan iki cek bener. Akhirnya Nak Umar coba Suraka ngamuk. Ini kata Nabi milik saya. Terus sahabat takoki. Nabi dawuh lital bisa atau lital nikah. Lital bisa ya kon nganggo tok lakon duwe. Aneh-aneh. Barang bertiga dicoplok terus didol jadi Baitul Maqdis. Ketika Nabi Sugeng, iku Konstantinopel iku jek negara kafir. Tapi Nabi ngendikan lataf tahunnal Konstantinia. Walatun ikunna buruza bisa dibilang. Sampai Konstantinopel iku kowe sing buka. Sampai ditasarufna fisabilillah. Tenang wala-wali zaman ana pangeran Fatih dinasti Ottoman iso naklukno Konstantinopel Turki. Nganti saiki dadi negara Islam. Dan semua situs-situs kebesaran Islam sebagian mengikuti Konstantinopel. Piye dijajal? Nabi cek suka. Ya disebut kala, napa jeneng kala la ta'lamu na ilmal yakin. Makome wis ilmal yakin. Senajan to cek suka. Lah iku kabeh mergo dalail nubuwah. Dadi termasuk mukjizate Nabi niku kusifalahu mamadu. Di muka sakno sing wis kliwat-kliwat sehingga iso cerita Nabi Musa wa kusifalahu ma yastakbil. Sing ape teko ya diketok. Mane Nabi sering ngendikan uridot aliyah dunubu mati kada wa kada. Paham ya, itu kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Ya kabeh nunjukno dalailun nubuwah. Jadi cerita niki ku sampeyan aja merasa Gus cerita Nabi Musa kok di bulan baleni ngene-ngene. Ini bukan urusan cerita Nabi Musanya. Cerita ini mengandung kualitas dalailin nubuwah. Wong kula terus nangis. Antuma wa manit taba'akumal ghalibun. Falam majalah musman saya teko hum ing Fir'aun sabalani sapa Musa. Ora teko di ayatina kelawan gawa ayat-ayat ingsun bayinatin kang jelas. Bayinatin kang jelas wa bihatin tegese ingkang jelas. Hal nute dawuh bayinatin iku dadi hak. Kalau mongko padha ngucap sapa Fir'aun sabalani, mah ora ono ta iki ku ila sifrun kecuali sifir muftaron kang digawe-gawe. Mukhtalakun tegese kang digawe-gawe.
Wa ma saminalan ora ngerti ingsun biha daklan iki kainan hale tetep fi abainal awalin fi ayami abaina. Tegese dalam dinane bapak-bapak kita al awalina kan dhisik-dhisik kabeh. Wa qala lan dawuh sapa Musa biwarin lan wawu wa qala wa dunia lan kan tampa wawu. Nah kira kita wa qala napa qala ya. Kira kita tampa wawu ya Bapak. Wa ma sami'na biha fi abainal awalin. Wa qala Musa ya. Nah dikira biwarin lan wawu wa biduni halan kelawan tampo wawu. Jadi sebagian kira langsung napa? Qala Musa napa? Qala napa? Musa. Rabbi do pengiran ingsun, utai pengiran ingsun wa alamu berat sing luwih pirsa ya alimun diksi dadi pirsa biman lan wong sing akan teka sopman berita kelan petunjuk. Min inti saking kersane Allah. Adomiru te domir kuli Rabbi balik ning gone Rabbi. Manane min inti saking kersane Allah, hiru rujuke ning apa? Waman lan wong atfun alaman qobla uti lafat man diatofna maring man qobla manane manja bihuda wa manan wong takunu ka bakal ana bil faqani wa tahtaniya la kutiman apa akibat besar apa akibat omah sing apik il akibat tegese akibat al mahduda itu kang den puji fitaril akhirat ing dalam omah akhirat aywa tegese utawi wong sing jara bil huda iku anak-anak iku ingsun. Dadi Nabi Musa ngendikan ana Allah luwih pirsa wong di sing gawa petunjuk lan wong di sing entuk omah sing apik rupane akhirat. Manane anak iki ku ingsun maksudnya sinten Nabi Musa fisika ini ing dalam dua sisi. Fa ana mongko te ingsun. Fa ana mongko te ingsun. Iku muhibbun. Iku wong sing bener fima ing dalam perkara jitu kang teko ingsun bi lan gawa omah. Inal satene kelakuan wae sing ora bejo sapa adzalimuna sop pira-pira wong sing dolim. Ail kafiruna sing pira-pira wong sing kafir. Wa qala lan ngucap sapa Fir'aun ayyuhal malau ya ayyuhal malau he boro-boro maring to ana teng ingsun aku maring sira kabeh min ilahin sanging pangeran kuwi kang saliyane ingsun. Dadi Fir'aun yo ketok gobloke jare Musa kok ndarani dia pangeran sakku sing dadi pangeran yo aku. Nah masa pangeran kok muni sebatas pengetahuan saya Tuhan ya saya wong pangeran kok ilmune apa terbatas ayo lucu tapi wis kacau kabeh. Fa'au kitli mongko gawe sira li kedue ingsun ya malu de hama manane alat ini ing atase lemah manane lemah iku obong dadi boto maksudnya fatbah mongko masak apa sira masak li karana ingsun al ajir ing boto aja aku masak boto obong ben dadi boto akeh fatal ini sisa dadi piramidan fatal mongko gawe sira li maring ingsun surhan ing gedung sing dhuwur kosron tegese gedung alian kang dhuwur. Mergo ali menawa ingsun ku atoli iku ningali ingsun ilahi Musa maring pangeran Musa. Iku ketok isra pangeran. Jare Firaun, aku saroko pangeran yo aku. Dek jajal karo bangunan sing dhuwur nek menawa roh pangerane Musa. Pangeran kok menawa wis samudu wis seres kuat. La ali atoli ilahi Musa. Manane angguru tekesine ali ingsun ilahi Musa. Wa akifu lan kandhet ingsun ali ngatasi ilahi Musa. Wah ini lan sak temen ingsun atla agunu yektene nyangka ingsun wa Musa minal gadi dina setengah sange sing gorok kabeh. Fiti aihi ingda wa ini lan sak temen ingsun Firaun ya tesene iki. La agunu yektene nyangka ingsun hu ing Musa tak sangka minal gadi dina setengah sange sing gorok kabeh. Fiti aihi ing dalem oleh nyangka Musa ilahan ing ana pangeran asal kang liya. Wa lan sak temen Musa rasulhu utusane ilah. Ini dari Firaun. Saya ngira Musa itu bohong ketika dia mengklaim punya Tuhan dan dia sebagai rasulnya. Wastabara lan sombong sapa Fir'aun wa Fir'aun wa junudu lan pira-pira pasukane Fir'aun fil ardi ing dalam bumi. Ardi ini surat ing bumi Mesir. Biwiril haqqi lan tanpa alasan sing bener. Wa donu lan nyangka sapa Fir'aun sabalane ana sak temne Fir'aun sabalane ilena maring kita kula jauh nawa bakal den balekno sapa Fir'aun sabalane. Bibina iklan di bina lan fa'il maring fa'il wa maf'ulan maf'ul. Fa'at nawa mongko ngalap ingsun ing Fir'aun. Wa junudu lan pasukane Fir'aun. Fanafat nang mongko buah ingsun hum ing Fir'aun wa junutahu tarafnahu tegese buah ingsun hum ing Fir'aun wa junutahu fil yam ing dalam segara ai bahri tegese ing dalam segara al malihi kang asin fafaroku mongko fawari kuwi mongko tenggelam sapa Fir'aun sabalane anggur mongko angan-angan sira kae fakale kaya apa kana ana apa akibat zalimina akibate wong sing zalim-zalim kabeh khina soro nalikane dadi sapa kabeh ilal halaki maring kerusakan. Wajah analan gawe ingsun ing Fir'aun sabalane di dunia ing dalam dunia tak gawe aimatan ing panutan kita kikil hamzah dan aimatan. Wa dari sana atilan ganti hamzah sing kedua ya aimatan. Sebagian Quran apa aimatan, sebagian apa aimatan. Ruasa tegese pira-pira pemimpin fisir ing dalam
kemusyrikan. Ya tuh nang aja-aja sapa aima lan ari maring neraka biduaihim sebab aja-aja mereka ila sirke maring musyrik. Jadi ngajak musyrik berarti ngajak neraka. Wah ya maksudnya musyrik tenan ya kutana Allah. Boten musyrik-musyrik sing versi yang sakniki sithik-sithik muni napa? Sirik. Berarti Nabi Musa ya sirik nggo tongkat. Ngalor ngidul percaya barang berarti napa? Sirik. Berarti bawa ATM ya sirik. Ana sing bawa ATM ra sirik. Sing go tongkat. Sirik aneh-aneh. Wayo kiamat dan dalam dina kiamat lain soruna ora Sayyid Haddar itu mertuane Sayyid Zain bin Semik. Itu tiang alim. Ini ada karangan kitab lucu. Kulo seneng. Nah cara tiang-tiang paham sakniki niku nak ana mursyid iku guru toriko. Terus guru toriko nak tenggene Sudan kan parah banget. Nak teng Indonesia wis saya lah. Artinya saya guru toriko ya lugu biasa. Nak teng Sudan yang parah tenan. Lunggone kursi dhuwur terus diwambung terus sikile diwambung. Nah temen iki kan ora gelem ngambung nganti napa? Sikil. Alhamdulillah sikile delek kok piye ora roh kok ya ora. Walhasil itu ada yang menfatwakan, sekarang banyak ulama-ulama sekarang ya ulama sing aneh-aneh. Menfatwakan itu syirik. Mergo sujud ning guru kaya sujud be Allah sampai diluk. Kaya ndas iki saknisore bokong berarti mirip sujud paso. Lah nek sujud ning mursyid iku sirik berarti wong toriko iku rata-rata sirik. Jadi ulama-ulama iku sing rodok masalah cara kula ya ora ulama wong ngawur lah. Jadi Habib Badar oleh gojlokan ngono. Lah kan ngono kok dhewe ada ceblok wong njupuk ya sirik. Perkarane jengket. Artinya nek ukuran sirik iku sirah ndok ngisor, tak ngisore apa? Bokong berarti rokokmu ceblok, mbok jupuk. Sirik. Duitmu ceblok mbok jupuk. Sirik. HP-mu ceblok mbok jupuk. Sirik. Menjalan dari Habib Badar, wong mukmin itu wis percaya banget la ilaha illallah. Soal ana perilaku ngono iku mau tradisi. Tradisine wong nak sowan guru ya dilo. Masa salaman mbek kiai ini tangane sing ditarik kan yo ora tondasmu sing medun to. Utawa Mustafa salaman aku ditarik kan betawanan kok salaman. Nak ditarik Mustafa suladap, nah ini dilo aku kuwatir darani sirik. Mulane aku ora salaman setengah-tengah itu. Orang-orang aku ya salah sendiri itu Mustafa itu. Artinya Habib Badar itu mengingatkan bahwa wong ono akale sithik mikir to. Lah nak bentuk sirah diceblokno terus sirik, saiki ono wong koine ceblok terus dijepuk. Dilo to ora? Bokongan beda seperti itu. Napa dijepuk duwe mesti ceblok iki. Dhuwur bokok. Iku surat sujud ta surat sujud? Surat sujud. Sirik ta ora dijepuk duwe ceblok. Mboten. Aku tuh lagi nguyu ora barbar. Biasanya orang bantah paham-paham ini bukan budaya. Aku bantah oleh bantah lucu-lucuan. Lah di lulus sirik kalau mau barangnya ceplok dijupuk lah. Sirik. Oleh keguyuran berber. Wong alim macam lucu-lucu. Maksudnya wong alim lu nggak gambaran lucu lain atau akal. Pintar tenan dong hebat ini. Kodang tenan. Mertuanya Habib Zain bin Semila jadi Habib Abdul Al-Haddad. Semua kata kita. Artinya ini untuk menjadi syirik itu orang tuh harus punya niat menyekutukan Tuhan dan dia yakin ada kekuatan seperti Tuhan itu syirik. Nanti mau perilaku itu wong juga habis ceblok ya. Dilotoran. Lu kan jawab dilotoran. Bokong ambek das dhuwur iki. Bokong. Lah iku koyo wong sujud ta ora? Syirik iku sujud dhuwit koin. Ada 1 juta udah pantas lah, duit Rp500 wae diriwani kok. Syirik. Aku kan bikin waktu. Kenanya, kodang tenang nih. Meskipun kita sebagai ulama jadi Habib Badar setengah-tengah, kalau setuju lah fakir lah. Dosa no salaman itu sederajat. Misalnya pulau itu gue sampean sederajat. Kadang ngomong toriko yang berlebihan, terutama di Sudan. Di Sudan itu parah. Mursyid itu gue dua, terus misalnya Mustafa teko salaman tangan dua awali, sikile dua bunyi. Terus jubahnya sih gak ngisor, sama ada film Sulaiman sing agung. Ada di luar. Ini pun anak gue kan ngambungnya kok. Jubahnya. Umar itu tenang aja. Nah sebetulnya yang di anteni itu yang seperti itu, tapi tetap jarang disirik, nganggur atau polos pokoknya jarang disirik. Piye-piye nyirik nawang mukmin itu berat, kalau mukmin itu yakin la ilaha illallah. Aku lagi gue ada contohnya kalau mau jupuk barang. Ini kalau belum bener. Nah, angger wong jengking sirik, angger wong barang itu ceplok, berarti kayak lungguh deh. Posisi lungguh terus siram danga. Awas jangan sampai bokong di atas kepala. Hindari kemusyrikan. Ambil pelan-pelan.
Paham ya? Jadi ada nopo kalau kayak ceblok juga ngono, wong ikhtiar di wong hebat deh. Ya orang harapan ceblok kayak diproses, ambil pelan-pelan, usahakan posisi kepala tetap di atas. Paham ya? Terus kadang juga generasi itu tak warai generasi itu. Aneh-aneh. Lalu keluar pesan dia, kalau pesan ini itu kalau buatan kudu dibaca tiap ngaji ya Allah marhamumat Muhammad marhamat Habib ini gue sering sampai baca. Ketika Imam Ghazali Ma'ruf Al-Karfi ini gue misal-sal aja. Wong sing maca donga iku sering uku tiba minal abdal wis ditulis termasuk wali napa abdal. Pokoke sampean kuwi jajah, setidaknya sampean punya rasa. Ada wilayah Islam yang kita ada iso berjuang. Taruh saja orang-orang yang menyebarkan Islam di NTT tidak saya, yang di Papua tidak saya, yang di Aceh tidak saya. Kamu tidak satu-satunya aktor yang menyebarkan apa? Islam. Tapi dengan doa itu kita sadar banyak orang-orang yang memberi kontribusi pada apa? Mana wong niru Abu Bakar. Abu Bakar itu orang paling halus. Tapi dekne nunjuk khalifah, Umar itu ditunjuk oleh Abu Bakar. Wong paling kasar. Rupa-rupanya jeneng Sayyidina. Karena ada kebenaran yang nggak diwakili kehalusan. Artinya Abu Bakar tidak sempurna, ada kebenaran yang nggak bisa diwakili kehalusan. Kudu ana kebenaran sing ekspresinya kayak Sayyidina Umar. Misalnya begini contoh gampang. Mungkin kalau ayat Fabima rahmatin minawwali lintalahum alus Abu Bakar lebih masuk. Abu Bakar halusan. Tapi nak ayat tulhibula bihi aduwa ciri utama kebenaran itu adalah yang benar bikin gentar yang batil. Sangar rumah kan ngalor itu duduk. Dia betul. Calon. Ketika suasana damai ya nak kiai ngene-ngene sih. Tapi ketika genting tuh tentang organisasi sing sangar-sangar, kono sangar ya boleh organisasi sing apa? Sangar. Ben sangar ketemu. Nah misalnya ngomong fase wis sangar kok cuma astagfirullah. Luput suwo ora iso. Komentar luput apa? Kita harus mendoakan semua orang yang memberi kontribusi pada perjuangan Islam. Paling enggak tiap sedina maca sita, wiling-wilingan sing berjuang ra kowe tok. Lho kula dulu perjuangan Islam teng Argentina, teng Australia ku nangis tenan. Kemarin ada peneliti di Australia, jaluk ngaji apa Bulughul Maram. Niku tiyang Pakistan. Semua nang ngepol ambek wong alim. Teng Australia ono jenenge Kampung Ampeng, ngomongnya ya cak teng Australia. Ning Sulawesi, Syekh Yusuf Sulawesi ngedaro Islam teng Budi Afrika. Niku tiyang Budi. Sulawesi. Piye iki jajan? Wong Islam Indonesia kondang. Lan iki aja ngrasa Islam dhewe ning kene, paling enggak kowe eling-eling. Kulo sering ndonga ngene. Mergo ketika jemben teng ora-ora masa, terus umat Kanjeng Nabi niku dilebokno swarga yang kelihatan saat itu. Niku satu-satunya usule Kanjeng Nabi teng pangeran, ai rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Niku hadis riwayat ahli bait saking Sayyid Ali Zainal Abidin Anil Husain an Aliyin an Rasulillah. Niku sudah Nabi, ya Allah sing nyembah jenengan mboten niki tok. Banyak orang-orang di pelosok bumi nyembah. Terus kalau ingin dulu teng Trans 7 ada kampung di Sulawesi itu ning dhuwur gunung. Wonge jibakan kabeh Islam kabeh. Padahal wonge kok pitu, gak gelem medhu. Wonge sithik. Coba nyembah pangeran ning kono iki ora enak. Kowe dadi kiai nyembah pangeran iki cek gampang. Ana sing nyutup, ana sing salam tempel. Kowe ra kiai yo penak ora tanggung jawab bersolat mulai. Tapi wong Islam ning NTT ditutuki. Yang Papua. Kalau di konco kiai teng mriko, tiap mlaku-mlaku itu betok bir. Perkarane nak mobil mbak nabrak babi itu terus sampai dimasal. Satu-satunya rekonsiliasi nak ngekei bir. Takok kula, hukumnya ngekei bir piye? Piye jajan? Dene santriku sering ngaji kula. Ya tak jawab, hukumnya kowe ditutuki terus mati piye? Ojo terus nyawa sitok kok mati. Kowe takok apa jadi diwalik, hukumnya ngekei bir diwalik, ya go nyawa wajib ta ora? Jawab wajib ta ora? Wajib, ngekei bir haram ta ora? Haram. Lha kok nak pengira dhewe sing ngitung, ora kok bidaru niku. Dadi babi teng mriku koyo pitik teng mriki. Iku nek sing nabrak pendatang gegere ra karo. Ora nabrak yo iso mudhun ning dalan-dalan. Susah ra karo. Tiap teng Jawa nang menjadi jajah hijab. Walah Gus oke Gus ra kanggo Gus, jese jaduk wae. Nah, kalau yo kiai di sisa-sisa anak kiai butuh kiai tak jadi hijab saprong kok sing seru-seru niku kok. Kalau yang ada iso tenang maksudnya, meyakinkan tau. Kalau itu duit lah ilmu. Jadi artinya kita harus tahu, mengenai kaji Nabi matur tentang Allah.
Rabbi ibaduka abaduka fi atrofil ardi. Banyak kaulane jenengan sing nyembah jenengan teng pelosok-pelosok napa bu. Nah, sebagai bentuk penghormatan kita pada mereka terus ulama-ulama wong iku setidaknya sering maca Allahumma arham umat Muhammad, Allahumma asli umat Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati Muhammad. Nah, betapa sopan tambahi sayyidina atau Allahumma arham umat habibika Muhammad, Allahumma asli umat habibika Muhammad, Allahumma tajawaz an ummati habibika Muhammad. Iku padha kalian assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Terus boten kula kedah maca bendina tapi tanamkan bahwa Islam sampai seperti ini kita utang jasa sekian tangan, sekian kontribusi. Sama tak takoni. Islam itu saiki digawa kiai, padahal kiai rapati berjasa riyen-riyen. Sing gawa Islam ning Aceh iku pedagang. Pedagang kok bujarat dagangan ning Aceh. Lah dekne Islam. Akhirnya ya ono sosialisasi Islam ngerti-ngerti wong Aceh do Islam. Suwe-suwe buta ulama, tapi sing gawa pertama itu pedagang, tapi sejarah sing gawa Islam ning Aceh ulama apa pedagang? Pedagang. Kulo iki santri tiyang Bali iso maca muin lanyah. Tak takok iku cah Bali iso maca muin, modele nang situ iki. Kados tinggal di Tengah gara-gara bapak iku bakul sate. Ning Madura sok ning Bali sukses terus ngajak misalane khas Madura nak sukses kan ngajak bala-balane. Sing bojo loro fitnah ngono. Semacam-macam lah. Barang ngono dadi komunitas gawe masjid, misalane monane gawe masjid, bareng gawe masjid butuh figur sing alim. Akhirnya anaknya di pondokan untuk situ kiri, di pondokan utara, jajal. Kue langsung kiai, lunak kuruk dakwah ning kono, di masa. Tapi tak gagal. Ya lho. Lah iya, artinya kue pepe kiai, dakwah kue pidato muludan, ben wong seneng nabi. Seneng nabi apa seneng tok? Apa waduh kok sepi ora sing udan. Seneng nabi jeneng tani sepi ra sepi. Ah seneng nabi yo seneng terus payu-payu lho. Seneng anak-anak. Kulo sering sahabat yang balik, kulo kali lagi sepi, kumpul sepi terus kok. Nah tenang nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman sugeng, zaman maulid tanggal 12 dibiayai bapak. Tadi iki kulo. Wah seneng nabi yo wiling-wilingan sekali-kali biayai dhewe. Seneng nabi kok dene sing pidato wong dijak muludan ra teko, ora seneng nabi ngene ngamuk. Bersama ning mulai, wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksudnya iku sama-sama ning kono. Ayo seneng nabi bareng-bareng, ono sing bareng dibayari jujur wis. Dadi ra iso nggih, seneng nabi ya seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ora usah berlebihan macam-macam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ga. Nah, kenapa ngomong ibu-ibu, Bu, antara mulutan dengan kula anak jenengan rewel, niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak diperintahe Kanjeng Nabi. Nah, duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumah ya ora usah teko. Mergo rumah mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara wae, karena mari tukaran ya iku. Ora teko. Bid'ah. Waduh ndindi. Lha iku sampe panas kan iki. Kulo wis sering tau. Muludan itu hadisnya apa? Jangan mau ngalim, ngelakoni barang saya kalau hadisnya. Lagi bantah aku hadisnya apa? Omongan ini kilo hadisnya dia. Semua deh. Yo takok kan oleh. Ya takok berarti ke santriku, ngecek takok. Nah debat itu bodoh alime, itu satu referensi itu debat. Nah takok itu jeneng ngangsu kawero. Ngangsu kawero berarti kayak kudu duduk ke aku, takok. Gak diomong, bingung deh. Jadi kita itu kudu mikir ya. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Boten usah bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Kita juga ada sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki yo rondo ana salah tapi ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak bawa kabeh sing alim-alim maca maulid nangis tenan mergo napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak untuk coro kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo menang Kanjeng Nabi. Akhirnya on ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Jadi sing penting menang
Betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakan in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini, seperti ini. Padahal ini kalau kadang murid mau rame-ramenan, tapi ya tapi gue nak iso yang niru Salahuddin Sinten Al-Ayyubi. Mulanya ada kitab nopo, kitabnya Habib Zain bin Semit itu lucu. Ono wong ora Habib, ora anak kiai lah kemana terus saya kiai. Baru ono diceritakan, Mbah Hasyim Asy'ari misalnya, Mbah Hasyim Asy'ari wongnya alim alama. Sono wong selonong mendingin neruhin, alhamdulillah orang mbahku caca. Kamu kaget kabeh. Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, jek ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abduh rada tertarik pemikiranane sinten? Abduh. Mbah Ahmad Dahlan luwih setuju gurune sinten? Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abduh. Akhirnya pembaharuan. Mbah Hasyim luwih dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng sini, teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat Mbah Soleh Darat itu kan Soleh bin Umar napa? Dan kira sejarah. Dia biasa. Wes. Alhamdulillah kurang mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarah wong alim-alim. Tapi nak mbahku aku izin kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiai mu wah semane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule. Jadi ya orang nyindir ku ya ono. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab itu aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku yang mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Soale aku alim ora wani cerita. Basa apa ora roh. Jadi kalau gue enak, kan Bapak iso maca Quran, gue iso maju. Bapak gone ra roh, gue iso maknani tafsir apa? Jalalan, jos tenan. Bapak iso maca Quran, gue apal turutan jos. Bapak apal juz amma, gue apal 30 jos. Wes peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun kan, naik. Apa sampai naik terus? Ya nanti hebat ke Gus Fatih misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ono cara pandang seperti itu. Jadi wong nanti nasab kudune syukur. Alhamdulillah kurang mbahku. Lah kenapa? Iku guyonane Habib Zain. Artinya wong koyo mikir kalau cerita nasab, iku habaib, para ulama, iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampai ditetir putu Bang Munawir atau Bang Arwani. Bang Munawir alim hafal Quran sab'ah. Warwani alim hafal Quran safah. Gue mesti langsung alhamdulillah gak bagus ya. Jadi aku hafal lu pantes. Soalnya aku mbahmu kan gue secara moral wajib. Lalu gue yang ngomong, Gus alim alhamdulillah gak bapakku aja. Wong liya. Soalnya aku bapakku aku alim bro. Jadi orang ilmu mulaiku ya orang aku betul gue kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukur alhamdulillah. Mergo perkembangannya pasti pesat. Meningkat. Nah ini kalau cerita mawon. Jadi wong kudu lane nggih dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lane mereka nonton misalnya faqazal arsu taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibataw wa qawam talaatis samawati anwara wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah alhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasysyiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah orang coba nabi kok nabi itu dalamnya konti.
Nabi ngendikan, aku seneng nak wis sholat. Aku ya seneng nak umatku iku sholat. Tapi kamu tuh wasiat dong sing sholat aja lali sholat. Coba orang Islam sholat itu untuk Nabi apa enggak? Enggak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane atau utusannya Allah. Bukti nek wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama Nabi uga Nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh. Wa walida sallallahu alaihi wasallam wa dhara inta wiladati khawarifun wa irhasul nubuwati wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ah ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ah ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lho bid'ah piye misale nasabun taksibul ula bihulau qauladat ham jumahal dosa. Habada ikdusu dadi wa fakhori. Satu nasabe nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim satu sampai wa adna bila raibin intadawil ulumin nasabiyah ila dhabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi. Dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Waktu-waktu nabi pantasnya itu beriai Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso mbuktekno. Nak wa ba'du fa'qul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humitat fi soluhus sahiyah. Akhirnya wong Yahudi kecelek mergo wong-wong Quraisy iso mbuktekno nak nabi itu turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi, mergo yo turunane Nabi Ibrahim. Jadi nulis itu main-main, itu bukti Nabi udah mergo turunan Nabi Ibrahim. Disebut hafizul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjad dan saun alismi. Allah jogo nasabe Nabi, uga Nabi wong tok yo turunane wong tok nganti Nabi Ibrahim. Sing maca ora paham, sing bid'ahno ora paham. Lamu ya subhanallah, aku bingung ngadepi wong wae. Lha kok dibid'ahno apane cerita tentang nasabe Rasulullah? Kowe sing maca ora paham, yo ora paham yo kok terlalu. Mentak murid lagune ora ngono. Duh, lagu banget. Kowe ora Allah sementing manane ben. Lagu ora ngono lagune. Aku wis rokolan, rokok dadi apa? Rokolan terus ngelek-ngelek sing guri ngantuk. Aduh, semangat konten. Kulo niku fanatik, kulo niku nama salah ngoten niku fanatik. Kulo niku mboten bela firqa sinten-sinten, kok ora paham kok tak bela. Dua-dua. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa orang aku Nabi? Pantasnya Nabi orang Israel. Mana Israel turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso mbuktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adna bila roibin inda dawil ulu bin Nasabiyah ila jadi Ismailan isbatuhu. Nah ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene, buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngideki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah yo turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ah apa? Rumah samu dibak bakas sapa? Rumah samu maulid itu bakas. Tapi sing alim rata-rata nek dibak yo mbok buri. Kulo ora ono mojo balik menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Wong bakas nyanyi bos. Tapi kita seneng, maksudnya kulo seneng. Nah suarane apik iki seneng. Pas elek yo ngentos waduh. Iku tok dia. Tapi nak orang sing bid'ah yo janggal, Tukang samu sejarah apa? Misalnya Al-Hadis Susani, An Yasar bin Atha an Kabil Akbar qala alam an yabtara ta ila sifran wahidan kana yukhtimu wa yukhilus sunduk falamma mata fi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu bisa. Jadi Kabil Akbar aku anak pendeta Yahudi, kabeh kitab Taurat diulangno aku ke bapak, kecuali satu lembar. Aku ape buka rawani, bareng bapak aku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang Nabi akhir zaman. Cirine mau itu di Makkah, wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu bisa tenang Nabi tenang lahir di Mekah, kapundhute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu bis akhirnya masuk Islam. Lah yang sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang perkara. Paham iki lho maksudnya?
Tapi kalau jauh aku, pokoknya rasa nerang no masalah. Yes pokoknya mau mulai khusus kalau era kena diterang. Jadi bisa mau itu nangis tenang. Kalau nanti saat ini gini sering. Wong maca nangis tenang. Ki kula nangis tenang. Apa diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abaul amjada saunalis. Taratus sifah afalan yusibhum aruhu min adami wa ila abiyum. Ciri utama babai Nabi apa? Taroku bodoh ninggal sopo babai kanjeng Nabi. As-sifah yang perzinahan. Falam yusibhum, maka mereka itu tidak pernah kena jenis zina. Min adami wa ila abiyum. Jadi ciri utama wong apik adalah anak wong apik. Semua babai Nabi dari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lu nerangno apike nasabe Nabi kok diharam. Lo kan yo aneh. Kemang samu lagu itu maknanya biasa jadi. Tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus sarotun saron nurun nubuwati fi asari hurorihimul bariyah. Wabah darobadu saat terus. Akhirnya nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Abdul. Nah saya ini sing moco ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham. Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho biasa lho mulan dipak. Kalau teng pondok putih biasa kula sing. Agar dipak ilmiah sing kan maca kula. Ya sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno dipak, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Jadi kadang keli-keli ora pas ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya kacau. Kacau. Tapi tetap apik sing seneng dibanding sing ora pati lho. Tapi iki kowe sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok Nabi Ibrahim. Ibrahim dia anak Ismail, sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya adalah Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saya ini suang rapah, sebuah kono, semuanya kalau suwon, sebuah nak rapahmu menang. Dawe Allah wala taqfu ma laisa laka bihi ilm. Kowe nak ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca boyo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane tarakus sifah babai Nabi ku sing ra wae ora tau zina, sehingga nasabe Nabi terjaga disebut hafizul ilahu karamatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya Nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya Nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi, karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Wa melane tarakus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinahan, maka babanya Nabi satu pun tidak ada yang kena kecelakaan apa? Zina bin adamiu wa ila abi wa ummi. Saya kira aku takut keterangan ngono kok haram, itu haram ning ndi. Aku takut. Dari alasannya kok zaman Nabi ra ono. Lha sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah Nabi maca malah Nabi cerita Nabi ku layak kok walayak tuh. Menciri kewana Nabi ku ramoco. Karena Nabi baca tiba malah aneh putih kan Nabi. Sifatnya Nabi baca moco malah jenengan. Malah kacau kabeh. Lane wong kudu ana wong alim. Sampeyan oleh ra tetep kula boleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara anu. Sementara lho. Kalau kowe iso nyupir. Wong iso nyupir Pak Bis wis ana kae Gus, wae moro. Kula ora iso nyupir, ora Semarang Pak Bis ke Semarang. Ya kadang ada konten cari supirnya malu versi sidik, tapi sangat wae ora iso. Ya ora cocok mulai ora cocok kan ada supir berkoro untuk saya naik dewi. Tapi kok anut wae mau ya iso nyupir juga ke Semarang. Kalau sampai negara ketemu ya oleh, tapi ilmunya sementara lo. Mungkin ora iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe. Pamit Gus, mon. Ora apa-apa. Kuwi delok gowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, kowe kowe gampang ngono aku sekolah. Lah yo ngono kok haramno piye, misale kok terus diceritakno.
Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhire ngutus Maisarah jae cek. Kowe mbok dari ana tok sing terjadi apa wae. Tenan nabi ning padang pasir ana tuntil luhul omamah tuti uhus sahah. Sak perjalanan dikawal mbek mendul. Akhire Maisarah cerita, mungkin aneh jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panasan ngene-ngene. Akhirnya fahad pola dari wah ini berarti cak nabi tenan. Ketemu roh ibu Bukhairah, didelok mripate ana abang-abange Siti, didelok katifai ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi di bab berjanji itu hanya manakib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, biasa. Tapi yo coba-coba pada Jumat, kulo nganti sakniki sik sering sinau nggih bendina mboten kulo mboten mati mboten ibak per malam napa. Iwak santri-santri mana. Kulo ki ambak main bendina. Nek mergo maca ilmiah tapi kulo ora lagune. Jadi luar biasa berjanji itu karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna manu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal Muhammad iku sapa? Akhirnya wong Quraisy iso buktekno nek wong Quraisy min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Bukan makom bahasa Indonesia loh, kayak mau orang makom kuburan. Layo disebut fihi ayatum bayinatum makomun apa Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bilam. Nek ora paham ojo komentar. Wong ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak yo berlebihan. Wong jak dibak ora gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae lah. Sekarang ulama wae anggere gak berdoa yo ora wajib titik. Wong wajar ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti hak. Kulo nate ketemu wong rontok kurang ajar. Gak dibahas. Kalau wis nang omahe maca selawat di ganjaran cangkemmu padimu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi mau wis maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini tampil dipecat terus momporo. Wah, nek iku curang iku. Wong zaman dene ketua takmir semua kudu ning masjid, bareng dene alumni dipecat terus. Ibadah kudu ning masjid, omah ya apa-apa. Nek iku ora bener iku. Cek ketua musola semangat jamaah bareng dipecat. Musola gue fitnah tok. Tapi bareng jamaah udah digorong apa? Fitnah. Ya Allah manusia. Geleng-geleng jadi lagu-lagu temeriku mau ngerang misalnya hafizul ilahu karomatal di Muhammadin abaul amjada saunal ismi tarafus sifah hafalan yusibhum aruhu min adami wa ila abihi. Jadi itu mas. Ada di aslinya ngomong ke paham. Ini namun biografi manakib sing luar biasa, sing ngetokno dala ini nubuwah, sing ngetokno dala ini nubuwah.